Program negoro
Bakareneng duwara,
awas ini pun mulai yang tadi. Bekas hotel-hotel kemarin ini. Kelang alit pring krijinyo. Cenggele bali mane iki gendeng opo gandung ngatuke opo mano mano puter beto ame ameng pager ojo beto ame ngepager menco oneng amburi keke ee cao kleta wadidah mas leta iki dipun iki mas. Yo kesel yo. Iya, tangeke mas. Yo ditangeke. Tangeke yo mas Gatot yo. Iya. Agrek met gremet tangi mane iki gendeng opo kandung kantor yo mano mano puter menco anu aneng pager ojo menco aneng pager menco oneng buri. Mas Gatot ra gelem wong teles.
Bisa ditangekke apa liyane Mas Gatot? Liyane, Mas. Ah iya, sayo liyane. Iya. Lurik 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 lurik. Iya. Yentong